Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, dino iki awakmu arep sinau tadi papat, yaiku nulis teks pejelaton. Sadurunge awakmu gladen nulis teks pejelaton, Bu Isnen arep menehi contoh teks pejelaton lan awakmu kudu disimak ya. Ngaturi dahar. Ing waya awan, Salma ngaturi bapak dahar. Bapak, kula didhawuhi ibu supados ngaturi bapak dahar siang. Menika daharane sampun cumawis. Yo mengkose, tak rampungke maca koran ya. Oh nggih, Pak. Kuwi contoh teks pejelaton sederhana antarane anak karo wong tua. Lah mengko awakmu arep dikon gawe teks pejelaton sederhana karo wong tuamu kanthi tema bebas ya. Teks pejelaton kuwi mau ditulis ning kertas banjur diupload ning tugas KI papat sing wis cumawis ana ning e-learning ya. Oke. Saiki gandeng awakmu wis nyemak teks pejelaton. Coba sapa sing mangerti unggah ungguh basa sing dienggo dening Salma apa? Jawabanmu ditulis ning kolom komentar ya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.